Wadya bala sigra putra Singaring wadya bala mundha beksa lan mitit rangga amajane sajroning palagan Swara bendi gumrung malengko pret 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 punya samurai ratondo budaling rawadya as as oh ya ayo ger out pas Mijil sang sasana panti busana tumujane pagan agung gumregut jampiak angan sok busana kang sapa edi lan peni Sinawang sing mandra cumal kadya sang lintang Bima Sakti iya iki tandane mudha beksa sukses oi oh
Sopo dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone kula bali mong gawe keloning rasa rasa tresno sliramu rapi sonyoso andung tresno umbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wong lanang liya
Kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa undi-undi Jawa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantrem muga mulya Kidul kae apa manuk Baladewa undi Jawa ayo para kanca taat sing agama ben uripe tentrem ayam muga mulya ya ya sor buk ya buk ya Rizal ya as iya se iya lah just ya oh anyar mas anyar mesti bisa gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya
wis nyoba ikhlas Jos, jos. nanging ngapun tak lakoni Ringgu, yo. nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Selamat datang kami ucapkan para penonton semua. Selamat datang kami menghaturkan para pengunjung semua. Maaf, maaf bila kurang sopan. Kami manusia biasa, masih banyak kekurangan. Sugeng rawuh para pamirsa, amirsani kesenian kita. Sadelane muda bakso, mijil saking Sutren Siriharjo. Monggo, monggo para pamirsa, monggo kita sedaya amirsani muda bakso. Jos. Iya. Suara daya. Oh, oi. Ayo, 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 ayo. Oi. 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 Oi.
Ayo. ROS Audio. As. Yuk, yuk. Oh, iya. Gedruk, gedruk. Angayai karya pakaryaning praja kumraku jengkut tangcut tali wonten manunggal setya Mudah bekso.
trek trek gung trek top trek nurut lorong ketepuk rincing ketepuk rincing rok keprok ketepuk gede sing nunggang goroke sing ngiring para mantri drek-drek nong drek-drek gung drek-drek nurut ketepuk rincing prok keprok ketepuk gede kadang trek-trek nong trek-trek gung trek-trek nurut ketepuk rincing prok keprok ketepuk gede lo ayo Orang itu balas. Paksa sukses. Oh ya. Bapak yang ketiga Mbak Tari, Mbak Marita. Asik Mas. Iya. Sudah pada mendadi. Langsung kemauan Mas JB. Dijelasin apa Mbak Tari? Diparingin apa konco-konco? Nggih. Apa-apa? Bablas ke. Nggih. Nggih sahabatanipun Bapak Putra tasih setunggal pementasan melin non nggih. Beksanipun Bapak Jadan Putri saking muda beksa badhe pancos mangke pring sak mangke. Pripun Mas Dapo? Nggih, Puspita Nala. Oke. Udah paksa saja lagi. Ini. Asli lho, Dik. Tenang.
kocemo katon memanisi sekar bekar lan melatih hari nongce kaktiane kaktiane jagat katresna semulir pahit padu selain hatiku ada yang tahu bulan kang sumuna yang sedih terus no kang turu tanpa liya mung slira wong ayu Puspita sampun mas sampun nggih kula nis lila nggih lila Nora nyono ora ngira Tepuk tangan ya. Hore. Oh isin Sepi banget ya lo. oh isin Udah ngantuk kita episan. kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah kok blinjani wis katur wis notonan alah jebul kudu lila Mudah bisa
Cintamu kanggo aku ditarik dulu, Cak. Ojo pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah ayo nduk
Cipan lu